Rono Kecamatan Siwan Ponorogo Aru Reok Kang Adiluhung Reok rukun eling ana gunane bisa dadi tontonan lan tuntunan kang untuk masyarakat kang urip kanthi rasa sejati sejatining rasa kang digunung-gunung kiblat Allah Ibu Muhammad Rasulullah kanthi bubet bebutone tekad linambaran sura-sura ingkang suwung kaprasta ing Carmas Bukti mugi tansah rahayu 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 yang Ponorogo.
nuwun Bapak awi sekalian ingkang sampun nimbali hiburan kangge kiyatan sadaya anggenipun datang kebeluas kula tukane ingkang sampun mugi-mugi boten enten alangan anugrah pangeran ayo tantra segala kawarasan paling ganti tukang lungguh anten tangane yo cepat sing kiwa sing tangane iki ono aku ilulan siji maneh karo tukange supret ngarang langgam karo pikiran ora karo-karuan kalau lalu